sithik. Dicermati Pak Agung. Terus piye, Nduk? Wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya keres lagune. Piye piye? Aku tuh bisa karo sliramu Nadyan abot jroning ati Nanging aku ra bisa ngocati Lilo atiku wis lilo Senadyan batinku keloro-loro Salahe sapa? Nanging aku ra kuwowo Piye piye? Mergo atiku Terus. wis kadung tresno Singaseba. Berdiri. Eren. Oh iya. Ayo ayo ayo. Apa wis ora kelingan sumpah janji marang aku sina kesen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku Wes nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya sikat yo
aku mergo aku wis kebacut tresno. Setengah lelagon sampun. Pokoknya lagune Lilo ki marake ternyuh. Ternyuh. Yo, Iya Mas. dadekke Mas, yo. Yo.